dimudahkan ya, Dek. Ya, ini pertama kita ini sing daftar ning kene. Wis sampe lho, penting wis nek keterangannya semua to. Jadi baju-bajunya Mbak Repa yang menurut pemirsa nggak bagus, aku jual semua. Iku awas alamatnya nek ngadek. Nah, wes Mas Dio, minta tolong ya. Mana Mas Dio-nya? Mas Dio, minta tolong ya. Ya, makasih ya. Ojo lali ngomong apa tukang pakete Mbak Repa. Iku wis ana sing COD mbek ana sing transfer. Ngomong ning nggone mbak-mbake seperti biasa. Mbak Repa, engko sing TF yo ditransfer, sing COD ngono ya. Wis ana tulisane kabeh. Thank you ya. Ojo ke Mas Pleu guys ini kan. Lagi tenan. Kok sudah. Sekarang tugasmu bersama Bunda memilih baju-bajuku. Iya, memilih. Memilih? Iya. Bajune yo sing apa menurut pemirsa elek didol. Nggo di sapa kambiku. Kambiku? Oh. Gak kambiku. Gak ben kambiku yo ben ndang resik ngono lho. Ndang resik kabeh. Iku soalnya ngapa pecah ngono. Baju jajane mbok. Emang. Nek dene mau yang ben masih. Jare katingan lak wedok. Katingan lanang wedok iki. Kan bisa diubah ndak? Dek Pak Panjang. Kan Dek Pak Panjang iki. Bisa iku diubah di katingan lanang nek menurut dene wedok. Aku kan main. Tapi jajalku kok. Aku mau jajal lagi. Enggak mau sekarang banget tadi. Enggak mau. Ya udah, kalau adik nggak mau sekarang berarti adik maunya milihin bajunya kakak kan? Aku mau mie sih. Aku kayak pengen mie. Jadi pada permani. Kapan? Besok rumah siang. Rumah siang kowe. Kok pinter lho? Syukurin. Wes guys aku tak. Ya wis aku tak milih kali musik kabeh. Gak usah salam dah. Oh, ada flash. Oh, sudah. Oke, jadi tugas kalian berdua adalah menjembeng. Aku nek ngomong dol berarti dol ngono. Mudah enggak? Berarti aku nek sing didol iki kene ya. Iya. Sing didol iki nek kontenan. Iya. Oke. Kak aja dol. Dilempit tapi juga ngono. Yes, gak apa-apa kok tak lempit ada dhewe wis. Gak apa. Aku kurang ngerti teh. Aku jembeng iki. Aja. Ki. Kuwi apa sih? Ya aja lho dikei Mbak sapa? Dikei Mbak sapa, Mbak? Mbok kenah kae, bareng-bareng kae. Iki kira beli apa iki? Kandani kambi. Nah, kuwi iki kambi. Engko wae aja wae on, Mbak. Ndang apa? Stop. Bersama temannya yang mau membelinya. Nah, try on. Ayo. Gandel banget. Iya, jadi kuantil banget kayak jas hujan. Aku sih oleh kondi udah tau. Aku dia tuku. Pakai nganu aja apa? Oke iso kena banyu ngono lho apa? Anti air. Anti air. Iya. Delok, Pak. Rebusan lho. Kan delok kan paku. Ikut ini gimana loh, Wah? Kok gak iso sih, Wah? Gak sesuai gosok di tanggal loro. Wah, kalau lagumu terus desir pasir di padang. Ya Allah. Tandus. Gue ini siapa? Gue pakai kami anyar tuh banyak online sana. Masa merah pula? Berapa? Berapa, Mbak?
Tenan iki, aku ora beli nek ngoceh 20.000 langsung keranjang kuning, keranjang. Jangan lebokno seri. Tapi kan ini kan gede, jadi kompor-kompor. Kan medium, Mas. Kudune aku katok neh, Mas. Kudune ngene, nek kowe berarti ngene. Nah, ini sih kayak kimono Jepang roh gak sih? Ya kok iki maksudnya konsepmu apa? Ya apa jenenge aku kae tuku garah. Aku modele Tuku di atas. yo kae lho. Sing anunan. Ya kuwi kuali, kudune kan sing putih ning anu. Enggak, ya bener ngono. Cuma tapi apa jenenge salwa geden kan LD ku, gak LD-ne salwa. Muak paham enggak? Iki jual. Aja sih, engko tak jajal sih. Udah. Jangan dulu deh. Iki Ya Allah ndak ki isi wis bolong sampe tak dol. iki Aja, kuwi tukar Mbak Indah. jeneng dak. Aja. Mata kenal. Aja. Iki Ini Bunda wah. Iya, ndak kuwi ya dol. Coklat kuwi dol. Gak apa-apa wah. Dolan. Rok kuwi gak didol Dek sing mbok cekel. Itu nih. Lah interne. Kaos ora yo. Ora kaosan. Bayi rambut sayang. Nganggo sandale kan sandal sing gak pijet biar dia makan enak. Jadi sandal orang bener. Aku pegang kuwi. Ya, iki sandal iki ya. Ya sakno aku. Jenenganku kenal. Kowe rasa pemain sing ngono ki lho. Pemain hantu sing Jepang sing nek mlaku iki dalan kaya ngono ki nek aku. Dene kan kelaran to Dek Dewi. Sandale kan loro. Iki Enggak aja. abang ki. Aja. Iki Meskipun kuwi dihujat mbek pemirsa tapi meskipun kita aja kuwi sok menawa aku untuk rezeki pengen Bromo. Ki amin ngono. Aja. Iki aku. Kuwi abang kuwi walah dindo kaya mbok-mbok nyusoni anak 5. Ya Allah. Iki tapi aku ya. Aku men dadi kaya bibi. Tuku ah. Ya Allah. Kuwi apa? Di awal konten mendingan kok nek Bunda nek seneng pek wis. Ya wis nyampe. Aku iki kaya opo ngono hujan lah. Iki saiki berpenampilan makanya dipikir nah. Soalnya bahaya manusia saiki. Hihi. Aku ya wediku ya nganggo iki. Nek pengen nguyuh mesti ngompol aku mak tenan mak. Leren nguculi rene mak yo, leren nglorotno. Wis gak pake apa bodol? Iya wis betul ae. Apa sih, Pak? Ndi? Aja ngene Mbak Indah, aku balik wonge. Kuwi diujat Mas pas nang gone Jogja. Aku celing banget. Repa koyo apa wong meteng 9 wulan. Gak apa jenenge liya apa pinteran Mbak Jessica nek outfitan. Repa mabun tutup lotot kabeh wis aku ya apa jatane apa nek? Apa aja dah Mbok mak, wong ki piye ya mak? Mari iki menungso ki ya. Iki apik ya tetep elek. Iki nek menurutku mak ya, mari manusia itu tidak bisa melihat jitoknya. Kalau dia bisa melihat jitoknya pasti tidak menghujat orang. Ngono iki. Iya, betul. Jitok itu kan di belakang. Jitok ini. Oh, tak kira baduk. Ini jitok kan sini, Mbak. Ini baduk ini, bukan jitok. Kalau Mbak Repa lihat terjadi jitoknya sendiri ya. Jitok itu di sini, no. Jitok itu di belakang. Kuwi. Nah, kuwi diujian besosok. Kuwi sing dress sing ireng kuwi lho. Delok Pak, kowe nganggo iki piye? Delok
gede delok, Pak. Aja kuwi. Aja kuwi kok arep kuwi. Iki titol ora? Hah? Sing ndi? Aja. Iki gue nemok gamis nggo Intan, Bu. Iya, ning dhuwur kok. Iki nggo Intan. Ndi gamisku? Iki didol. Hah? Uniqlo? Uniqlo? Didol ae. Didol. Atok iki. Maternal. Gue foto karo sing keren. Maternal. Maternal ben dipek masem kok. Dol. Dol ayo berbeda dipek mas kan tok dhuwit ya. Kuwi sing apa? Iki lho wae. Iki kowe wae. Iya. Kuwi nggo. Apik. Nggo. Ayo sapa neh? Ndi nek? Cilik kuwi tanggaku ngopet. Oh iya pas. Oh. Berarti iki aku ya maternal iki. Cita ora mbok. Iya, kena Mas maternale. Tapi ning ndi rek melok? Kuwi aja didol. Cunda anak. Pokoknya aku ngau kambing iling kabeh. Oleh. Engko ngepot pokoke. Aja ndak kuwi. Wis tak lempit ngono papa. Iya anyar. Didol iki. Anyar kuwi. Anyar, Mbak. Didol, Mbak. Iya aku didol. Mbok tuku mbok one setku, Mbok. Iki lho. Nah. Sedang. Gak sing pamane si internet sedeng ora? Aku keser katok megake. Sik tongko. Kok di try on? Reot ki apa? Try on dijajah. Oh, selasa tre-trenan aku iki. Lah kan piye dah aku nek ngomong iki Tergiling ngono. kuwi aja kuwi kembalan Mbak Salwa. Iya, patah lempit. Kuwi ya padha koyo Yusoni anak 5 jare pemirsa. Ya wis gelem dah sing sedeng kuwi lho. Kuwi tak dol. Kotang kuwi. Rompi. Jane roh golkok. Kuwi dol. Dol. Darane golkok mah 10 paling. Lah iku ngalih piro iki? Kuwi sing piye kuwi? Iki. Ya klambinan ya. Iki sing Ayo apik. tarekane rusak. Oh, kan rusak. Dol. Dol. Kuwi. Iya. Aja kuwi petak video kuwi loro kuwi. Loro kuwi petak video. Dol. Wes. Iki lagi. Wes ya tadi iki sing didol ya. Ya Allah iki jare mbok kekno aku wae. Ya aku dipisahin. Lah aku lho ngene Mbak Intan. Oh, ini tuh punyamu. Iya, Mbak. Iya bener. Ya nih. Ini buku Ora Kuwi paling ibu nyetrika, kan ngono ki mesti dicampur rek. Kuwi aja ya. aja. Tapi kuwi diujan ya. Diujan apa? Sok ben iki Burung tau bungkus. Kopat bileh. wah cocote wong iki. Astagfirullahaladzim. Iya, gitu ya. Lah Bu sampeyan Bu. Pada. Pinter Mbak Ibu nduk. Nah, Iya. Iki ketenanan dari malah. Iku pinter iso benakno lah. iki aja. Coba jahit. Pinter ya Bu. Ini siapa? Siap Ibu internet ambil Ibu Endah. Sebelah bunda kan Indah. Enggak siapa? Endah Rati Purnami. Oh, Kalau kamu Angkat terus sih gitu. Yo kok tak try. Mbok dol ora? Mbok jine ya apik wae kuwi.
tak try on. Di try on sing kok di papanjang biasa kita pak Aja ning kono, kalau ngedol jupuk. Nah, memang di sing ngene. ki ning kene dhuwur. Apa was baju kono wae? Sebelah bunda ku ya dah. Iki lagi silak. Oleh. Kuwi yo saka Mbak Indah kuwi. Aku nilai anak mah. Kenapa nek disilak lah aku pengen kami sama video Itu kono Mbak Indah. Koni banyak. ya Allah ini banyak ini Banyai luang sing Mbak. Kuwi ada sapa iki, Wah? Ora iki pada bunda iki, Wah. Ada bayi. Aku juga kok. Aja, cekel. Ijo kalau aku kalau Mas, enggak kakak cantol. Aja. Iki ki nek kudung ki sapa sing gelem? Aja kalau emak. Macan Met mak. Met ya. Jasa mak try on mak. Go mak. Kalau itu try on jajal mak. Dora dulung try on namanya dulungnya triwan Riban apa? Tiba napa mak? Jawa mak api ya mak. Mak sama nek kamera mak. Mak masalah. Masuk. Ayo mak. Kalau mak cantik kok nek bilang mak tenan. Kayak anu kita malah yo nek seneng teleh mak, tapi api kok. Kayak triwan yo baca sama nek ndelok nganten iku carane. Apa sesuk ndelok dangdut, ate mbok walek piye mak? Kuwi asline sing tuku sapa aku tak takon. Aku. Biar kan bunda kan dangdut banget. Dia kan penyanyi dangdut Indonesia. Tukang desawar tentara biar bunda. Lho Mbak wi digolek unta ya Mbak. Ndi? Kuwi. Iya, ben ape. Oke, mulai Mbak. Enggak. Sebelah bunda kuwi dah. Apa? Sebelah kuwi kursi piye yo? Kudung aja, kudung. Ora nek kudung. Nek kudung enggak. Mangane ning mburi ya. Oh, jero mangane. Ya wes. Sik lah, dikacek lah. Emang kono iki. Wis kok dilanjut. Nah, itu cek